Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki, iki gawe kupat ya man. Iki kupatan gini aku man. Jangan tahu, jangan tewel ya man. Enak iki man. Iki handmade serok potong lagi guys man. Aku ngisi stok iki sing kebak. Oh jenenge kupatan iki lho man. Lah kok kupate gur 5 lho man. Niat. 5 biji iki lho man. Mangan dhewe opo karepe? Sapa sing mangan? Aku jajal. Gawe kupat Mbak Li. Iki lho kupat Mbak Li. Iki kupate wake serok 5. Duduk 50 biji, 5 biji. Gendeng 5 biji kurang iki kupat. Nyapa guyu iki, Kong? Jete kae karo Kakong rak. Iki lho jemokne. Jenenge nggih lontong lho, Men. Nggih lontong iki pirang biji kuran? 10 biji paling. Nyapa. Bocil-bocil iki lho, Men, ganggu emen. Iki. Kono ae mama ning kene iki lho Mbak Kakung. Halo, Cece. Ke. Aduh. Oh, Cece. Banyu entek kok, Kong. Ndih, Banyu mateng. entek. Adae digawe nggodho kupat bae. Karo Karo sekae ning jero. Cukun, Cici cukun, Kong, Cici Kong, cukun Kong. Nenek nak, nek mama nak. Berarti ini godhong lontong ke tisu mau lho radin tanta. Tanek kok. Mak lek godhog yo ngono kuwi. Enak. Yo. Pak, mau berapa nih? Nah, aku wis macak iki yo, Men. Aku apene ning Mojosari, apene ning Lencer karo Cici. Wis macak tipis aku, Men. Wedake iki wedak pixi. Iki pixi iki, Men. Iki tak make upku, Men. Terus iki aduh astagfirullahaladzim ya Allah man delokan to men arek iki man ya Allah arek iki delokan to man arek iki man delok rekae iki lho man Masa Allah jeje iki lho melipenan lho men terak-terak mamae lho man wis nduk cukup nduk nyeletot kabeh iki lho salah tutup ayo ditutup nya wis salap nak TKR iki lho men macak men. Sudah. Wayel to arek iki to ya. Kok dipateni to HP ku iki tadi? Si mateni sapa? Wong ora mateni blas aku kok. HP-mu kok ada teko HP ku mati, Pak. Hah? Aja ada teko HP ku. Iya, HP kenceng iki. Kowe iki lek ada teko aku mati engko. Masa Allah bocah iki lho men rekae men wis nduk masa Allah tangane delok niki wis hop gorene wedake ayo wedaan sik diwedaki mukae Mbak nganu. oh ngono nak kan duwe Pak wis iki lho panggang goleki lipen iki lho men wah arek kemuanya eram sudah sholat. Uti apa kuwi? Oh, porno iki. Iya apa? Hop, salap ini. Wes, lebokne cantik ya, Masa Allah. Delokan ta, Pak? Wedakku abang kabeh iki lho, Men.
Pokal gaene JJ iki wis. Wis. Aduh, dah aneh lah arek iki rek. Salap nak. Wis, kocoannya. Nya kocoannya. Ini kocone. Wis ning kono kan? Uang mama dilebokne ning dompet iki. Wes. Sudah. Ayo nangi lontongnya mau ya. Ndang pa, kamu telepon. Aku gak ada nomornya. Teleponan sih. Ayo man, ngidangi nganu man, lontongnya sak. Bapak ganti jasin dulu. Iki telepon. Go jasin akal. Iki telepon nomornya siapa? Mas Mol ya. Kono. Cece. Sik men apik ngancare Mojosari iki man, sik telepon wonge sik. Enek apa ora? Tak aktif ah. Belum biasa. Belum biasa lah. Mbak Ima kan enek kebahagiaan. Yo iki Mas Mul iki, tak nomor 1. Wangel men to men. Mul. Tentang griya, Mas. Ajenge silaturahmi mriku. Nggih pun nak ngaten nggih, Mas. Assalamualaikum. Ayo. Sik ya men, delok lontong sik ya men, lontonge tak entas iki mau men. Lah sing nggih lontong ngorok lho men. Serak potol iki ngorok lho men. Tasku gak usah ya. Lah wae sampean sik akeh. Ndase tak digowo, ndase digowo ndase. Digowo ta kan. Rok. Wis tak entas lontonge. Sak pantes iki. Wis tak entas, pantes to. Wis tak entas, lha ki ngorok kok malah gosong. Kok dirimu enak-enak ning ngorok Aku ki pengen ngancare Mojosari lho, Men. Ning kancane bojoku, Man. Wis siap-siap karek ngenteni papai JJ salat. Sik men ayo ngendangi lontong men, lontonge lho wis dadi wisan. Loh. Oh, heh? Lho, kok tinggal turun kudiku malah kene terus tas kok gak apa-apa suwe ya. Iki lho men hasil lontonge mau men. Nek ku gawe men apik-apik men. Aku jane iki ya jarang gawe tapi kok ndelala ya dadi lho men. Gak usah kisruh aja. Panas. Kowe nang nyapa? Nyapa? Nyap. Tekan duwe. Iya. Arek apa? Yo iki sangu ta. Nyapa? Ngelencer kok enggak jangu. Ngembong. Endi? Ah? Duitku ki dicolong lho kok nganu men duit aku men iki lho men. Saya ketahu dicolong lho men. Oh, colong-colong. Alah kok colong to? Oh aku turu dicolong lho men karo wong iki men. Ora men tak ditipne iki ndek iki men. 150 apa gitu kuban. Apa gitu kuban 150 tibake 100 dijuuk gitu ku paketan lho men 50 iki men. Kasihan deh lho. Nyapa mbok ngono Ti? Oh, putumu ki seruh pancen wae. Sik, papamu penjaluk, mam sik. Wes gak usah. Sik dipokne papa mam dulu ya. Bener Cil, lagi ngono HP-ne mama Cil ya. Dah, ya Allah kok Jujurnya iki lho.
lihat toh. Oleh wes, jo. Oleh. Sik yo men jukuk nek mangan mai bojo sik men. Iki anak bocil-bocil iki lho men. Iki anak bocil iki men. Iki pembawa kesro iki bocil-bocil iki men. Lho, Pak. Kuwi nyapa jukuk iki, Rok? Sopo nih? Sudah sing brot mau. Mungkin nyerah ini. Enggak gitu anakmu. Bar. Jihad kowe engko. Ya iki. Yo, pinter aku Pak, lagi lontong Pak. Iki weh. Ini, Pak. Kurang pura Pak? Ya. Jangan menuju cupuk. Lewat iki. Sama niki Pak. Wis akeh sak ngono kuwi. Ngenyek kowe iki. Iki enak iki anggitmu. Sing lawe enak. Buatane serak potol iki. Iki jangan lodeh iki jenenge men. Ya. Jarno arek kira nek kancane arek kuwi. Apa ning lancar kudune mangan sik men. Yo, jangane Arab. Kok sejangane Arab ki lho enak kuwi ngenyek wong iki. Rapati genah, bismillah. Jangane Arab, rapati genah. Nyenyek wong iki men. Enak. Kayak mangan restoran. Mau di restoran? Yo. Lontong sitok lah men apa ya wareg lho men. Jan lawe pol-polan. Ora lah kowe kerupuk ae. Kayak iki lho, Pak. Mo. Aduh ini sik ya. Ngene carane. Iki kopatan ngetarani. Sing kopatan wae gak kabeh duit. Jangane ngawur. Kok iso ngawur iki lho, Duduh. tahu karo tempe. Yo cecek gak enek, cecek sapi gak enek, cecek pitik gak enek. Nyapa Cecek kok macan gak iwak-iwakan. enek, cecek kebo gak enek. Duran to man, mau enak-enak nih lho man, wong iki men. Sampai ketes-ketes lambemu iki lho, lawan kok cah cilik lho. Enak apane? Pergi nganjel weteng tok. Heeh. Kapok so gara-gara weteng kudu. Saiki gantian aku sing luwe men, tak mangan sik ya men, teh budal ya men. Kok teko omahe wong keluwen. Sik Pak dulu, Pak. Tak lek ngono lho, Pak. Ya Allah, aku luwe iki lho. Lek mau nyapo wae. Pacak. Iku itu rupane pas-pas. Selamat sik iman bismillahirrahmanirrahim. Kayak gini, Mas. Aja kotor-kotoran ta amelmu apa ora? Ternyata kenyang juga loh man. Lontong sitok cuwili. Wis ya man. Ayo saiki mangkat man. Nglecer ning Mojosari. Ayo melu ora? Permane. Ya Baba. Nang cepetan. Sak sore iki lho. Ini permen. Ndablek arek iki. Lambimu kok wis koyo ngene to, Nduk? Kotor. Lah ngene.
lagi di video selanjutnya ya, Man. Iya, sampai ketemu. Assalamualaikum. Dadah dulu. Dadah. Cece mau ngelancar ya, Man. Lancar yang Mojosari ya, Man. No. Mami ya. No, Bi. No, Bi. Wes, ayo. Dadah.